Halo, Nondi kan? Ngopi ayo. Ngopi Nondi. Aku nanuk peta indeng. Yo tak susul mari kowe tak susul. Oke wis santeni oma. Susulen aku. Ya aku budal iki wis. Waalaikumsalam. Woi, ayo budal, suwe iki panas. Oh ayo, langsung. Cek, nyek lere kancu. Jebule ku nek aku iki. Lo gini aja. Iya, nang gini aja. Wes. Tak pesen sik. Kok aja meneni ya. Harim. Harim sapa, Cak? Ya iku, harim-hariman ya. Oh iya, bawa wedo enak ya. Ajib Cak iku, Cak. Andalan iki. Ono Cak koncoku. Sapa, Cak? Tak telepon lah. Tuh, telepon ya. Kon rene yo. Iya, iya. Telepon, telepon. Cek, tak telepon sik, Cak. Halo. Halo. Nindi awakmu Yan? Iya iki kate metu. Ayo aku ngopi iki, Dik. Parkop UGD. Iya ayo wes. Rini wis yo. Oke aku tewe. Oke. Oma. Ndak hari. Cal. Pesen apa, Cal? Tak pesen ta? Iya, kok ae wis. Pesen. Iya, mari kae. Pesen yo, Dik. Lah ana iku lho. Ana iku lho ganteng. Sing dise? Sing iku lho. Waduh, ngono ganteng. Ndang ganteng lho iku. Paranono ajare ganteng. Iya, sik mari kita parani deloken wis. Ayo saiki parani, langsung. Parani. Ayo udah mani. Budal. Budal lo. Mas. Mas sendirian. Boleh aku temenin? Udah lama Mas di sini. Boleh minta nomor WA-nya enggak, Mas? Berapa? Ayo bebu. Be. Iya. Be.